Poro pemirsa sak sampunipun pengaosing anjlok amargi panen raya sawetawis kapengker ing wekdal sak menika pengaosing brambet wiwit mindhak malih ing Kabupaten Kulon Progo sampun ngancik Rp8.000 saben kilonipun. Sampun sawetawis tunggal wulan pengaosing brambet anjlok amargi ngepasi panen sesarengan utawi panen raya ing pundi-pundi papan. Ananging ik wekdal sak menika pengaosing brambet wiwit mindhak malih. Ada dasar paniti periksa ingkang wonten ing beken tradisional Wates Kulon Progo, pengaosing brambet ngancik Rp3.000 sekilonipun. Sak derengipun, regi brambet anjlok namung gangsal Rp11.000 sekilonipun. Mindhakipun regi brambet menika dipun dugi amargi sampun wiwit kirangipun pasutian brambet ing tataran kadang tani sak sampunipun papan sesarengan ingkang dumados rikala wulan September kapengker ing wekdal sakmenika pasudian brambet sampun wiwit kirang. Ya, sama aja harga murah sama mahal sama aja. Per hari berapa kilo, Mas? Enggak mesti. Kan 8 kilo 10 kilo. Sehari ya? Enggak, kalau ada orderan bisa 15 kilo. Mindhaipun regi brambet menika dipun dugi badhe tansaya inggil amargi sampun boten kadah kadang tani ingkang nindakaken budidaya taneman brambet. Kadang tani sampun wiwit nanem taneman sanesipun kadosta taneman pantun nyarengi wiwit dhatengipun mangsa Jawa. Miturut pengalaman ingkang sampun mindhaipun regi brambet badhe tumatus ngantos pungkasaning taun 2023 mangke.